mirip kaya dikaitno sifate pangeran. Mulane kabeh nabi rabi ku ya wajib, maksudnya dadi ibadahe. Saiki wong wis ora roh ilmu ngene-ngene iki. Nyongkone Nabi Muhammad tu simpatik Nabi Isa. Perkara nek ra mata anak napa? Bojo. Dadi kudu roh. Padahal sifat dasare pangeran mukhalafatul lil hawati. Nek kepen beda banget yo utawa kowe diutang iku apik, pangeran ra diutang. Sanggep ae ngono. Mukhalafatul lil hawati. Kowe nek ra roh yo bangga wong aku ora pangeran. Ora kabul hajate yo bangga panjen mboten napa? Pangeran. Jadi kayak kudu roh ilmu ngono. Jadi iku hebate Nabi Muhammad. Mane umat Nabi ku umat yang paling bener sak donya. Penggemar Isa, nyelakakno Isa. Iku darani Isa anake napa? Pangeran. Penggemar Nabi Muhammad malah nambahi sifat ning Nabi Muhammad al-a'rad al-basyariyah. Mbarno nak Kanjeng Nabi di sifat menu. So, krungu Kanjeng Nabi lali yo tenang. Krungu Nabi di bojo akeh yo tenang. Krungu Nabi perang kalah. Ya tenang, wong Nabi di al-arad al-basyariyah. Ya kepen manusa kalah Allah. Paham sing kula maksud? Wong Islam krungu Nabi lali ya bolak-balik. Nabi nate salat zuhur kali rakaat terus mulai. Wong Islam ya ora rubah imane. Piye to Nabi kok lali dinut-nut tenan kok lali? Ya tenang ae. Wis lali ora ana sing wani matur. Bareng Nabi dok badhe pintu keluar, Dzulyaden takok, "Ya Rasulullah ini salat model baru atau atau memang jenengan lupa?" Nak model baru artinya zuhur besok sudah mulai 2 rakaat. Karena kalau teori Nasa Manso ngambil yang paling akhir. Paham ya? Berarti besok zuhur sudah berapa? 2 rakaat. Jare Nabi mosok lah jare. Nabi kembali ke imaman terus Akbal alal hadirin tanya, "Ahakun maqalahu Dzulyaden, apa yang dikatakan Dzulyaden itu benar?" "Naam ya Rasulullah, tadi engkau salat zuhur hanya 2 rakaat." Ya Nabi tenang aja terus takbir lagi nambahi 2 rakaat. Terus salam. Wong fikih bingung ngomong piro ae. Bantah-bantahan bareng. Tapi tidak apa-apa. Dari dulu umatnya nyifati Nabi al-a'rad al-basyariyah. Nabi itu tidak apa-apa, lupa. Wong Nabi, ora pangeran. Ora oleh lali ku pangeran. Wa makana rabbuka nasiya, pangeran ora oleh lali. Lah wong Nasrani ora bayang Nabi Isa ku bener terus. Mergo anake pangeran utawa pangeran. Paham gitu. Terus sampean ilmu ngene iki sing pokok nggih. Mulane nabi nggih nikah. Nggih lali. Mulane nabi ngendikan ma kuntu ansa walakin unassali as-sunnah. Aku ora tau lali tapi diparingi lali. Ben dadi sunnah. Nabi ku lucu iso-iso ngono takok Aisyah. "Sah, di sarapan to ora?" "Mboten, wis aku tak poso wae." Poso jam 10 takok Aisyah. "Di sarapan sak duwe iki tak mangan ae." Dadi piye kowe? Kathok ya pikir wah, serepot ora kene serepot. Terus mbok komentari, "Oh, gak konsisten." Nah, khawarit iki apa? Khawarit. Mulane anggere wong khusyuk zada khusyuan zada jalan, tambah khusyuk tambah pintu. Perkara tambah khawarit. Warit itu Nabi dibayangno koyo pikirane dekne kudu salat qobliyah terus, salat ba'diyah terus. Nek ora kecewa, kiai juga salat qobliyah. Amatir. Sampai salat ben salat sing ora ya ora trimo napa trimo napa? Sunnah. Kabeh wong alim sing apik salat kadang-kadang qobliyah. Nek terus ora ono wong kafir masuk Islam. Roh salate semeriang. Lah misale sak donya qobliyah zuhur 4 rakaat lho, sing muakkadah ya. Ba'diyah 4 rakaat, berarti pira? 8 ya. Qobliyah asar 2, 10. Engko antarane magrib isya salat napa? Awabin. Witire Nabi 13 lho, ora mok 3 koyo tarawih enggak. Kabeh riwayat witir pinten? 13 kan? 13 sampai qobliyah 2, sanggepe 13. Berarti pira mo? 10 pira mo? Suwake lah. Pinten? 26 gawe 26. Engko qobliyah subuh 2. Pira? 28. Iku misale wong Islam sak donya nglakoni kabeh, wong kafir ra sedo mlebu Islam. Mergo delok salate kok wah iki. Tapi barokah wong Islam iku mok fardhu tok wong kafir mikir cek. Enteng jebule Islam. Yes ngono pangeran gawe ngono. Wong Islam ning kota-kota ning Turki ning ndi ku akeh wong kafir masuk Islam mergo delok salat ku enteng. Jajal misalnya bar salat wiridan kabeh, bar zuhur wiridan nganti ngasar nganti maghrib nganti isya. Sing ape masuk Islam ra sida dul perkarane delok meriang ya aduh gak kober apa-apa iki gitu.
Mulane ketika Imam Syafi'i, nek ana barang sunat kene ape nglakoni wae. Tapi nek iso ngakeh sing nglakoni ki ora usah melo. Nek ora ono sing nglakoni kuwe nglakoni. Iku tugase wong alim. Wis ngono jenis tugase. Kowe aja anut aku ora ngalim, paham gitu. Wis meneng ae wis ngono, aturane ngono. Mulane jare Imam Nawawi ning kitab Majmu', Nabi ku nak tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak ngetikan, makruh wong tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak tawaf numpak unta. Lah sahabat maksudnya sepundi ya Rasul? Dari Imam Nawawi nunjukno nak tawaf numpak iku oleh. Tapi ora menghalangi sifat makruh. Lah soal Nabi numpak unta iku wajib kanggo Nabi. Mergo Nabi duwe kepentingan jelasno nak ngono iku oleh. Paham ya? Jadi melane Nabi nglakoni barang makruh iku wajib. Ben dadi hukum nak iku mboten wajib. Yo berat dadi Nabi ku berat. Yo ngono aturane hukum kira usah protes. Ya ki bayangno ngono iku wae umpama kabeh sunat dilakoni Nabi, kabeh ulama nglakoni, sak Islam nglakoni kabeh. Engko wong kafir nyangka pe mlebu Islam salat mikir. Mangger moro masjid wong qobliyah kabeh 4 rakaat zuhur. Bariku ba'diyah kabeh. Bariku wiridan model piye diwaca. Sing ape masuk Islam mikir. Waduh barokah apaan iki? Tapi barokah sing wiridan mau imam tok mbek wong loro mau paham. Engko sing qobliyah ya wong-wong iku wae sing wis ngecap-ngecap iku sing wis macam-macam lah wong tertentu iku. Sing sitok celananan jin nganggo kaos hantu nus. Si imam takbir melok napa? Takbir. Nah pengamat kan delok Islam kan lho salate ora seragam ora wajib seragam iku kaosan ngono. Ana sing celananan jin macam-macam. Ya sing ngono. Jadi iku sunah melane wong alim iku nggo jimat. Nggih nggo jimat, nggo iling-ilingan nak syariat Islam iku gampang. Tapi yo kadang-kadang salat qobliyah aja terus blas. Kula nggih bolak-balik qobliyah. Tapi sering sampeyan ngono, tapi yo bolak-balik kula salat qobliyah nggih bolak-balik. Nggo iling-ilingan. Fahmi disebut yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Jadi riyen ana sahabat ngimami kesuwen. Sing ape kesusu ngurusi untane patur ya Rasulullah kula niku makmum muat jenenge muat kesuwen. Kula mufaraqah. Diamuk be muat dari kula munafik. Muat gendenan sing diamuk ya Rasulullah. Ki nak salat yo kesuwen-suwen ngrusak Islam. Wong akhire ra seneng salat gara-gara kowe nak ngimami kesuwen. Barokah hadis iku do main kulhu kabeh nganti sane. Mergo jare nak ngimami kesuwen diamuk Kanjeng. Padahal Nabi pas ngamuk iku kowe aja maca surat Baqarah, maca Sabbihisma. Tapi hadise karek aja Sabbihisma, karek maca Qul. Padahal awale iku mergo muat iku maca surat Maidah. Rakaat ula Baqarah, kedua Maidah meriang yo. Tapi walhasil iku rawine saiki pokoke walhasil Qul. Napa? Qul ngarep gurine ina atau inakal kausar. So tapi kalau cocok ya, ngoten niku cocok. Piye-piye Islam itu sampai jadi problem. Nggih, Islam iso sampai jadi napa? Problem. Mulane wonten sahabat napa sinten Abi Barzah napa sinten tengene Bukhari ni hadis sahih. Imam makmum wis qomat sapa? Muadzin wis qomat, Allahu Akbar syadu alaihi. Ontane iku mlayu. Ontane sahabat iki mlayu. Lha iku ape takbir iku gak sida jupuk ontane dibedah ora entuk-entuk. Iku era tabiin iku pengikut sahabat, tapi ana sahabat sing urip. Bareng balikne wis masbuk cara sakniki wis mabuk cara fikih wis masbuk salat. Ontane dicancang di pinggir masjid salat. Dikomentari mbek tabiin. Ungzuru ila hadasa. Ini kita hadis Bukhari, delok le syekh iku. Oleh kedonyan. Wong dekne sahabate Nabi menangi sahabat kok dhisikno golek unta tinimbang salat menangi takbir mbek imam. Nangis, sahabat ngono nangis. Aku zaman Nabi ngene iki ra apa-apa. Bareng kena tabiin niku kok popo. Sekarang zaman Nabi ku niku ora apa-apa. Ndekne nangis perkara ne zaman Nabi ku Islam gampang, ono sing bedak kontose, ono sing macam-macam sih. Kok iki dadi Islam kok dadi apa? Repot. Paham ya? Ya mergo jare Abarza tercita, aku iku wis tuwa, nak untaku ucul aku bar salat mulai ku piye. Lha saiki kita bedheki. Timbang salat dianggap ngilangno unta. Terus salat dianggap problem piye iki, Sis?
Terus sak keluargane eling gara-gara salat ontane hilang. Akhirnya problemnya salat. Terus salat jadi tersangka lah. Aku siap ridho nek Islam mentersangkakan salat. Sing bener ya ora ngono, wis untuk digoleki engko salat. Misale ra menang imam ya munfarid. Sementing salat ora jadi tersangka. Mulane Nabi ngendikan kena ngimami sing cepet, mergo ana ibu-ibu sing dinteni bayi nangis, ana sing diurusan. Aja sampai salat dianggap problem batalno. Batalno napa? Urusan. Repot. Ya, tapi wong khawarit to ora karep salatku fokus, aja eling liyane pangeran. Ya tapi dekne malah eling wong sing ora khusyuk. Jare ra eling liyane pangeran bar salat cerita. Mau sapa sing rame? Jare eling pangeran tok kok eling sing rame barang. Lah jare eling pangeran kok eling sing rame barang. Eling pangeran ya eling wae. Dadi mulane agama iki wis ngoten niku. Dadi yasiru wala tu'asiru wa basyiru wala tunaffiru. Dadi aja sampai agama iki dadi repot. Iki tetep salat qobliyah, salat ba'diyah, tapi aja dadi sunnah sing nganti ndekati napa wajib. Sekali mendekati wajib bahaya bagi agama iki. Bahayane ngene iki wau wong Islam wong fasik ape salat ra sida salat. Wong abangan selawase ra salat bareng mlebu masjid wong salat ku kabeh nyongkone ku kabeh napa wajib. Nah nek Kanjeng Nabi nak ngendikan niku tegas, ya Rasulullah, apa betul engkau nabi? Ya. Apa betul Allah menyuruh engkau salat 5 waktu sehari? Ya. Pas enggak ada yang wajib selain itu. Ndak, jadi Nabi jawab, ndak. Kecuali kamu melakukan salat sunat.